tobat kula aswani kumpulan kumba aku ibumu kang ngamata-mati anggonmu bakal ngudito sedane sudarmamu nanging wanti-wanti aja nganti duwe tinemu nejo nyirnakake Narendra Pancawati kanthi dasar ambiyantu dadi srayane wakmu Prabu. Sawiji sing dadi pinemumu yaiku Tan Narimah ndarbe Sudarma den sirnakake ngono kuwi ya kula aswani kumpulan kumba muga menango anakku lanang tobat kok kurang marem temen ku nonton yen ora nyedak sing kanthi cetha lah putraku lagi ya padha seraton tetandingan lawan mangsa becik aku tak miyak baris ngareng Kotirja aku tak amirsane sing luwih cedhak aku tak mirsane kang luwih cedhak wae kumbo kadereng-adereng tias badhe amirsani kang putra kang lagi majeng wonten ing Pancabakah dereng saged amirsani tandingipun ingkang putra tindakipun Swadewi kuwani dipun samber dening Gagak wonten swanten penangising jabang bayi padha sakala kagiyating tias mindha sinawi kenatono Tobat gaong lho kok ana swara-swaraning jabang bayi nangis lho ing kene kok ana swaraning jabang bayi nangis ki anake sapa kemak bangeten kok ya Gagak gaok nyamber karo aku apa dianggep aku batang apa aku dianggep aku ki bangke apa iki ming tandha wilapat aku bakal nemoni lelakon kang ora kepenak lieping netroe langing sukma raga lan sukmane lelayangan ngendi raga nggonmu tiba sukmamu kontrang tantri kumlayanging patra kang kapiuping samirana mandra
Pinang Jaya Jatiwalela. Tobat. Kok njur pamikirku sing ora ragaku lemes. Wis aku tak nyadar, aku tak nyawang tandingan. Aku nanti ya, Bu. Gura rupa Resa dan Narendra Salah kuning kang malengkang gambira wangarang angise siung metu Prabowo geger mingut Raden Senggana kalayan Narpati Sugriwa. Mila-mila sampun duging kalawanci. Narpati Sugriwa nyandak Digya Haswani Kumba. Raden Senggana ya Raden Anoman nyandak Digya Kumba-kumba. Tanggap mring sasmita Narpati Sugriwa kalayan Raden Anoman. Padha sakala Haswani Kumba den dumenda. Dados lebur kumur dados mardari sirna. Baskara Titiwanti sampun dumugi telas tulising uripe Digya kekalih. Didu Kumba Haswani Kumba dening Raden Senggana tuwin Narpati Sugriwa dados rana sirna katelan. Kata-kata itu ingkang Ibu Dewi Kuwani pirsa ingkang putra sampun samya pating dirbabah wonten sak majaring paragan. Tobat kula.
kuning jas netra gangkingking lir sudama surem sarote tanpa dang lelewengan ino teduh nglayung lelayung yang ngeranui kekas pepesamban praloyo duh dewa bentaraning jagat linang cono japitan kulup asane kumpulan kumpo tak kandut nganti 9 wulan suwenet babarmu tak liting tamban tak gawa ambu didaya murid jabang bayi bisa waras slamet gedhe tuwa njunjung asmaning wong tuwa kowe kang tak domo-domo tak damu-damu bayu-bayu yen aku wis sepuh wis jempok lho kok malah kowe sing disi kelawan aku samono ya mula-mula Kakang Prabu Dasamuka ing umbar dur angkara njur dadi korban sing ora sethithik Kamas kulan putraku melu dadi bedanten kakang. Ya tak pujake kulup senajan to kowe sirna. Yen manmu tumeka ning pengayuning Bathara ya kulup. Muga-muga entuk dalan pepadang. Ayang Begawan Somali kula nyuwun kaya Anoman, kula nuwun pangandika paman. Wah, marem. Srawati saka ing Ngalengka digiaswane Kumba lan Kumba-kumba wis temah padha ngalami sirna. Gegancangan bab perkara iki aturake ingkang sinuwun sumangga kula dherekaken pamandahan.
kadinetraning anggarapa sadaning kokila rengkani gerasa keter kene tungan ning kong lero sing wene panca papatoke ngayam wana Laing kenata wau mboten katrita mundhiripun para wadya rasesa hamargi Senapati Haswani kumba sampun lena wonten sakmadyaning palagan kapupuh saking raga padha sakala dening pakartinipun Raden Senggana Twin Narpati Sugriwa sineke kang muring kandha nunggil panggung sanes panggenan kinaya sambeting crita ingkang wonten pundhita menika ingkang wonten pertapan dununging pertapan wonten sakmadyaning harga timpuru iku Begawan Sumali kalian engkeng garwa Dewi Sayem Praba siang pantring ratri tansah minta nugara paparing Bathara mugi-mugi engkeng wayah nata ing Ngalengka Dirja unggul ing ayuda.
Panjenengan pundi ta punika ingkang wonten pertapan dununging pertapan wonten ing Harga Timpuru. Harga gunung. Gunung Timpuru kalebet Harga ingkang gawat liwat-liwat wingit kepati-pati angker. Saya telenging Harga Timpuru kedunungan pertapan yiku ing ngriku papan pilenggahipun Begawan Somali Kalan ingkang garwa Dewi Sayempraba. Punapa tandha tengarenipun papan ingkang gawat liwat-liwat wingit kepati-pati. kala mangsa wonten kukila mibring ngungkul ing ngriku muwil kadya kukila keling bebandring galah Kantoko Mega mendung hime mantaka ngungkuli miak nganan ngering. Lepat katurangganipun dados ndep-ndep pangamun-amun. Begawan Somali Kalebet gentur tapanipun mantel pamujinipun. Duk nalika Ari Anggara kasih Sang Begawan Somali kepareng miyos lenggah wonten samadyaning tarupatrabakan. Sinten ta punika ingkang lenggah ngarsa engkeng garwa Dewi Sayempraba. Sinasa wanujan ingkang sampun madya yuswa parandene kalawan sinawang saking Mandrawa lir pendah diratih ingkang medhak saking Karang Kawidodaran. Sinigit ingkang mulai kandha duk nalika samana Sang Begawan kepareng babar sabda pangandika kawijiling lesan.
Dito akarya wangsit mindha kembang pangajaping tawang angin dianggone lawan kalih ingkang isine wuluh wong wang lan gegering punglo tapaking kuntul manglayang manuk miber uluk nyongung kule langit Nyayajeng Sayem Prabu kula nuwun dawuh pangandika. Wah, Ari anggere kasih iki kabeneran kabeh para lujuntung cantrik jejanggan manguyuyu padha suwisih padha ngaso aneng pedhepokan ing sisih kulon lan ing sisih wetan. Lha iki mumpung antarane ming nyaiku Sayem Prabu pun Kakang Arsa mbabarake ingkang dadi pangonok-neking batin. Tobat kados pundi kersanipun Patuka? Sinasa karo Patuka kula ugi sampun sawetawis dang anggenipun tansah anget-anget menggaliaken Patuka ingkang boten kados padatan. Mula bener. Nuwun sewu pilih. Patuka menika menggaliaken lepatipun garwa Patuka kula Sayem Prabu saderengipun ugi ngaturaken sedaya dosa lepating estri katurut mateng Patuka. Wah dudu kuwi ora ana leluput sakwiji apa tandarbe keluputan sakwiji apa Nyai Sayem Prabu. Kawula ninggih semangga kados pundi punapa ingkang dados pangonek-oneking batos. Ingkang sejatine kalawan sun penggalake kaya dene ingsun lagi ngandhut pitik sirna, pitik mati. Ing mangka ujaring winasis manusa kalawan darep rasa kaya dene ngandhut pitik mati. Iku kaya dene manusa kang ngumbar upas sakjroning daging lan kulit. Yen kedangon temah bakal ngrusak raga dadi mala. Mula ingkang iku sun babarake Nyai Sayem Prabu. Kawula ninggi mumpung menika mboten wonten lare siswa Patuka ingkang samya mirengake punapa ingkang badhe kawedhar dening Patuka. Ya. Nalika sakmono sira wis atur palaburan lawan pun Kakang duk nalikane pinanggih lawan wanara-wanara saka ing Pancawati Denda. Wanara kang ora sithik cacahe ingkang den pandegani dening wanara seta kang jeneng Anoman. Duk nalika samono sira dumunung aneng harga ing sandinging Gowindu
bisa maeka amarga sira ngerteni iku utusane Bathara Rama kang lagi ngopadi negara Ngaleng nalika sakmono. Wanara padha den paeka dening sira bisa kelampah padha waliya jati maneh. Lho kuwi pratandha pakarti becik akeh kang padha paring tetulung. Nuwun inggih makaten menika mila mboten lepat. Nalikanipun sakmanten utusan ingkang kapindhan saking Pancawati. Kula paeka para rewanda kula damel sami wuta parandene saged waliya jati kadya inguni. Mboten dangu kapiarsa gegering praja Ngalengka Dirja negari wonten obong-obong pakartinipun Wanara Seta. Neng sak dumuginipun sak mangke lajeng sepi boten wonten pawartosipun. Lho iku ingkang pun Kakang menggalake kaya dening andhut pitik mati. Kabeh sabatute apa bisa temekan balining rakyan Sinta aning astane Rawijaya. Nanging sejatine yen aku lair tulsing batin iki ora narujoni yen putuku Dasamuka ngrusak pagrayu ingkang cetha. Dasamuka ki wis kaya ngapa mulyaning uripe negara. Loh, jinawi Ratu Sugih Danyabrana, Ratu Banda Bandhu Sentana garwane widodari pisan sing ayu-ayuning widodari. Lho kok isih kaya ngono pakartine dadak ngrusak pagrayu. Wah, pantire putuku. Kaya ngapa wong toleh minta nugraha peparing Bathara mulih yuga wayah buyutku padha kepenak mulya uripe. Ingkang mekaten menika lajeng garsanipun Paduka kados pundi ngene. Amarga rasa kang ora kepenak becik ingsun arsa ngebun-bun esuk jejawah sore lir upamane pawartos Ngalengka Pancawati sak bacute iki kepriye. Nuwun sewu eyang wayah Paduka. Dewi kuwani ngrasakon ning arsa Paduka. Kenging dadi piswanmu. Lho kok eyang nyawang kaya wayahipun eyang Dewi Kuwani. Kawula inggih eyang Maya Paduka ingkang swanten ingkang boten tinimbalan saderengipun mungkin samudra pangasane eyang. Prayogakna gendho Dewi Kuwani.
Jombang wetan wis sumirat yang rawi rasa mecil mungop neng poncaing bukir arsa madangi jagat raya meratandani yen wis bangun enjing bangun enjing tobat genduk payahipun Eyang Dewi Kuwani ringet mari weri-wen napas rebut rucun iswanira priyangga munggah aneng harga timpuru ana kawigaten apa netra jendul sakepel-kepel ngono kuwi genduk wayahipun Eyang Dewi Kuwani kawula nggih Kanjeng Eyang kepareng kula badhe matur Kanjeng Eyang Sumali ugi katur paduka Eyang Sayem Praba ngaturi uninga bilih Praja Ngalengka sakmangke sampun boten mitadosi saking pakartinipun Kakang Prabu Dasamuka ngantos wonten bebanten ingkang boten sakedhik ngatur uninga katur paduka Kanjeng Eyang Kang putra Kamas Kumbakarna samangke sampun swargi. Mboten namung Kamas Kumbakarna kang sampun swargi. Mandar kang wayah aswani Kumba kaliyan Kumba yuga kula ki sampun swargi. Jagat waduh putuku Rahwana Dasamuka wah lanjur gawe korban marang kadang lan putra panglebur gongso waduh putuku watak candala budi ngasar tansah den ombrongi waduh wis to Dewi Kuwani wayahipun Eyang aja mung sakmono le atur uninga mring pun Eyang babar karo ngedadian kang wis tumapak ning Ngalengka amarga pun Eyang butuh nguningane kanthi urut mengko pun Eyang bakal ngimbang-imbang pamrayogane kepiye sabacute wis matur kang terwaca gendha Kuwani katur mring Yangmu nuwun inggih Kanjeng Eyang keparengun sumalawatur. Sasampunipun duda kapindhan saking Praja Pancawati Dendha Wanara Seta ingkang namirate Anoman.
Menika sampun pinanggih kalian Gusti Rakyat Sinta. Ing wusana pakartinipun Indrajit kang wayah. Mawa pusara rante Wanara Seta saged kenging pusaranipun Indrajit nalika samanten. Anoman Pinanda dipun suwanaken wonten ngasanipun Kakang Prabu Dasamuka. Duk nalika samono badhe pikantuk pidana pejah dipun tigas jangganipun dening Kakang Prabu Dasamuka. Saking pamanggih banyunipun Dimas Gunawan Wibisana kethek putih Anoman boten kenging netesaken ludira wonten ing bumi kalengka. Panyunipun Dimas Gunawan Anoman kedah dipun besmi kewala dipun obong kemawon. Ing wusananipun Anoman nalika samanten dipun besmi nanging mandhar dados gegering kitha ngalengka amargi dahana dipun sikep rinangkul dening Anoman kabekta miber wonten sak nginggiling kitha ngalengka kiring. Dahana muntab mubrah wonten sak nginggiling kitha ngalengka temah negari ngalengka kobong nalika samanten. Wih, mengkono nuwun inggih. Sesamunipun Anoman wangsul dhateng negari Pancawati. Mboten dangu Dimas Gunawan menika kawista rangginipun ngombrongi kaliyan pakartinipun Anoman kauningan dening Kakang Prabu Dasamuka. Ing wusana Dimas Gunawan menika tinundung kesah saking negari Ngalengka Tirja. Samangkenipun sampun kembal kalayan Bathara Rama Wijaya nggih Rama Regawa. Wah! Sejatine lah yen kaya ngono patut apes jayane putuku Dasamuka ingkang wis katur mau Kumbakarna uga sirna aswane Kumba sirna dening piandeling Pancawati yaiku amarga sempaling baune putuku Dasamuka amarga Gunawan wis dadi kekuataning Pancawati. Walah kuwi. Ora kena kanggo tepa palupi, ora kena kanggo conto. Sedulur nganti denceng karep cengkah pinemu. Lah iki tundone dadi bumbar tangkar. Ora luput pangendikane Winasis yen rukun gawe sentosa, yen cerah gawe bubrah. Lah iki kaya ngenanane. Wadine putuku Kumbakarna dicekel dening Gunawan Wibisana dadi kekuataning Pancawati. Lah ya pantes palastra putuku Kumbakarna. Mengkono uga buyutku aswane Kumba lan Kumba amarga wadi wis dicekel dening Gunawan wis dadi kekuataning Pancawati. Wah, suwe midet wae ngranti nglebur ragane aswane Kumba lan Kumba. Mbok menawi mekaten mila ingkang menika sinasa dineka mas kula sampun swargi yuga kula kekalih ugi sampun sirna kula sampun korban ingkang boten sakedhik ingkang mekaten menika bilih sampun kedaluwarsa eyang kula aturi rawuh wonten ing Praja Ngalengka. Kakang Prabu Dasamuka dipun ngendikani Gusti Rakyat Sinta Kapuri dipun wangsulake kemawon wonten ing Pancawati menawi boten dipun pasrahake dhateng Sang Prabu Rama Regawa mangke boten namung sakmanten korbanipun Praja Ngalengka Kanjeng Eyang. Sayem Praba kula nuwun dawuh pangandika anut miturut
pun Kakang mring panyune putuku Dewi Kuwani. Sirasun paringi dawuh hanjagi ing pertapan ing Pedhepokan Timburu. Pun Kakang arsa angrembug supaya Dasamuka balekake Rakyan Sinta ning atane Prawijaya. Bebarengan pahlawan punayang nganti kondure yang usaka ing kraton Lengkodirja. Nuning kindhara kesanipun pasuka Kancing Eyang. Sang maweng gandrung sabarang kadulu wukir moyak mayik saking tias bali yang sukma mustikaning jagat putuku dosa yen putuku ora manut miturut lawan punayang kelakon negara Ngalengka dadi ndep-ndep pengamun-amun ora ana kabar ora ana sejarahe. Aduh. Muga-muga Dasamuka anuta miturut marang pun Eyang ingkang bakal kemondo ning kraton ing Dirgantara Begawan Sumali jengkar saking pertapan Harga Timburu njujuk kepareng rawuh wonten ing kraton Ngalengkadirja sinigeg ingkang murweng kandha kinarya sambeting tirta nunggil panggung sanes panggenan nunggil wekdal
katarita ingkang swau sirnanipun digaswani Kumba kalayan Kumba-kumba kecapa para putra-putra Ngalengka putra Prabu Dasamuka Raden Hendrajit, Raden Trikata, Raden Trisirah nguntabake wadyabala raseksa ginen mudita sirnanipun aswani Kumba. Lampaduk nalika samana wonten ing palagan sukuning Harga Sulagiri. Perang sampyuh para rayanda ten prarasa pating glembor pating rit ludra pating sumanggrang blang. Kuwi Jermantri Togo inggih abdi dalem ngaturi uning lho kok maju ngarepan karep duwe pinmopo arep matur apa Gog nun sewu wah Gusti kula kekalih digaswani Kumba kalian Kumba sampun sedak panjenengan sami badhe soramuk niku piandelipun menapa ngejawi saking niku upami panjenengan menika unggul juritipun nanging panjenengan dereng katetepaken dados senopati jeneng menang mboten kajen kalah kapitunan nggih kewirangan kowe lah njur kapiye karepe Gog Dewangka apa duka menika sedaya putraning Narendra majeng perang kedang ngangge aturan niki senapatinipun perang niku sinten ngriki oh ngono Gog prayogamu piye Gog Sumangga kula derekaken kondur rumiyin niki wadyabala dipun unduraken rumiyin. Ngaturi uninga kalian Gusti kula Prabu Dasamuka. Katur Kang Rama bilih aswani Kumba niku pun pejah. Bagus, Gog. Aku anut miturut lawan kowe, Gog. Yo, Gog.
Dewi. Kepareng muncul semelawatur. Mbok nggih kersa ngendika mboten ketang ming saklimah. Kawula nang ati Trijatha sanget angajeng-ajeng amirengake kepareng kersa kados pundi menggapa tuka Gusti Kesuma Dewi. Iya gendhok Trijatha mengkata dhisik sarehna penggalih musawetara ya gendhok. Oh Rena sapa pasangganira sasat ilang bebayune sambate rantanan rinaos pindha renojin nalongso kedaluwarsa gendhok Trijatha aturmu kuwi mau mula sun tampi amarga aku kapara dangu nara mawah seserepan apa kang lagi dadi panyunku. Mula sira bingung emeng sakjroning nala. Becik piringake gendhok Trijatha. Kawula ningkih Gusti Kesuma Dewi, Gusti, kesanipun kados pundi? Amarga sakelimah rong kalimah ana cekti kang atur palapuran yen ta yektine ingkang sinuwun Pancawati ya kamas pengajaban ingsun wis
ngancik aneng tlatah praja Ngalengka Tirja mesanggrah aneng harga Suwela Giri peperangan wis kapara dangu ing kono ing kene kono kene ya mawa korban kang ora sithik nanging kok ya durung paripurna. Muga-muga ungguling ayuda apa kang dadi prasetyaku bisa kasembadan Trijatha. Nun inggih Gusti prasetyanipun ingkang kados Bunti Supe kawula anggenipun anget-anget prasetyanipun Paduka Gusti. Sira inguni rak ya wis midhanget prasetyan ingsun ingkang tinampi dening Wanara Seta ya Anoman nalika sakmono. Ingsun anut konduraning astane ingkang sinuwun Pancawati ya Kamasku. Yen to aku wis siram jamas lawan ludirane Wakira Prabu yaiku Dasamuka. Tobat Gusti. Ingkang mekaten menika nderek meminta nugrah kepapaning Bathara muga katumugen ingkang dados prasetyanipun Paduka Gusti. Benjang tembe yen palastra kirim ana kembang selasi Yam-yam tilam prajiwatan pragulingan boyo mirah boyo inten. Wah. Sinta. Iki kori binuka. Wae. Pun kakang. Dasamuka kang harso lenggah jajar sari bareng lawan sira. Trijatha bukakake kori iki. Tobat wakmu Prabu rawuh mrene maneh. Trijatha ing mangka wis dadi prasetyaku apa maneh kejamah. Kulitku kesenggol dening wakmu Prabu Sukanda seset ora dadi apa. Mangke rumiyin wa Prabu ketanggelan. Gusti kula Rakyan Sinta sahat ngati busana. Ya bagus. Pupuran Sing melok-melok. Wah. Jang ngirim layoning kembang aja nguberaneng bumi. Wah. Trijatha putraku gendhok Trijatha. Kula nuwun dawuh pangandika Pak Prabu. Iya, ngadi busana durung paripurna nanging iki kori dibuka dhisik. Mangke ngendikanipun lingsem menawi dereng paripurna ngiripun ngadi busana. Iya, bagus. Wah. Leng ngagem pupur sing regane larang, aja sing pupur murahan, mundhak dadi nambahi kukul. Wah. Yen pupur murahan ki iso dadi ngabang ngirengno pipi. Wah. Ngendikane kok ngawur Prabu, lha ngendika kok ngawur.
ngawur bilih mangke dados lingsem Gusti Rakyan Sinta. Yo dilirih wis dadi Dereng wa ngentosi rumiyin wonten Jawi wa. Kubur nang kasur sari Rurabana Sutra Wis rampung apa durung? Wis rampung, Tri. Wis rampung napa durung? Dereng wae. Sabar wae. Mangke menawi sampun paripurna nginipun ngati busana, mangke kori kula bikak, mangke uwa lenggah jajar kalian Gusti Rakyan Sinta. Bagus. Wah. Bantalana payo paripurna ing adibusana durung buka iki lawang dibuka. Mangke wong mbok nggih sing sabar. Masa mboten kula bikak mangke menawi sampun paripurna anggenipun ngadibusana kanten nyagem nyamping. Oh, lagi nyampingan wae. Tangisana wis rampung apa durung Trijata? Dereng rampung. Loh, nyampingan kok suwe temen. Menika dadak miru nyamping. Wa Prabu badhe rawuh mboten paring cecala rumiyin. Nggih ketanggelan Gusti dereng adibusana lingsem dipun sawang dening Wa Prabu. Awit Wa Prabu badhe dados manten Wa Prabu. Iya, bener. Wis apa durung dereng mangke rumiyin Wa Prabu dereng paripurna. Wah, kok ora sronto tak jeblak korine. Wok ketekur. Lho kok mungkur le lenggah.
garwaku Rakyan Sinta. Lho kok mungkur lelenggah ora ngadepake Punuwa. Trijata aturi priksa. Wakmu putri kuwi. Mangke rumiyin nggih wa kepareng kula badhe ngaturi priksa. Kula kala ora nggih sampun matur anggenipun ngadi slira menika dereng paripurna, dereng rampung. Ngagem nyamping dereng ngagem setagen, anggenipun ngagem pupur dereng sae menggah. Sesarepanipun Gusti Rakyan Sinta mila sanget lingsem kapirsanan dening Wa Prabu. Ora dadi apa? Ora dadi apa? Ora pupuran, ora apa-apa. Ora setekat taginan, ora apa-apa. Boten. Wis matur kepriye sawis aku nganti-anti saprono saprene. Nganti korban ngalengka matumpa tundung tumpangsuh. Ora mung donya brana raga jiwa akeh kang kanggo bebanten. Daya-daya aku nesu karo lawan Rakyan Sinta. Mangke rumiyin wa kula aturi mungkur majeng mrika kula badhe ngaturi pirsa kenan Gusti. Yo, punuh padha mrene. Sampun majeng mriki amun mirsani mriki. Yo, kapriye matur kapriye? Kapuri lenggah jajar kalian uwa. Yo, wae. Yo. Wa, kepriye? mangke rumiyin badhe kados pundi? Menawi dereng sreg wontening penggalih menika tasih lingsem kalian Wa Prabu. Awit ngentikanipun Wa Prabu menika setunggaling ratu ingkang gagah, ratu ingkang bagus, gagah, digdaya, sugih, mila sanget anggenipun ngantos-antos sinasa naming badhe lenggah jajar kedang ngantos santos. Wah. Bagus. Iya. Lanjut kepriye? Matur ngendikani kepriye? Uwa dipun aturi jengkar rumiyin kondur ngedaton rumiyin mriki badhe sirah malih awit anggenipun ngagem pupur menika orang lareng menawi mboten sirah malih mangke nggih lingsem badhe mados nyamping ingkang sae ingkang pantes lenggah jajar kalian Wa Prabu. Loh. Wah. Dadak arep siram jamas maneh. Wis yen ngono Punuwa percaya kelawan kowe Trijata. Golek ana busana kang sarwe dipen supaya siram maneh. Glongkas Punuwa bakal tindak mrene maneh. Trijata. Tujune kowe bisa. Trijata tujune wae kok ya kowe bisa nyapih wakmu Prabu ingkang bakal ngodor wae tumindake ora nganti nyenggol marang slirane. Wakmu Prabu
Bu, aku lega penggali Trijata. Nun inggih sampun kewatos, Gusti sampun kewatos. Sagah kula misah sampun ngantos Saha Prabu menika sliranipun nyenggol kalian sliranipun Paduka Gusti. Monggo kula aturi rerem sawetawis bilih mangke rawuh mriki malih. Kanata wau konduripun Prabu Rahwana Dasamuka ingkang manjing wonten ing Argasuka. Menapa malih kelampah lenggah jajar nyenggol slira mboten saged saking pakartinipun putra Raden Gunawan iku ingkang nami Dewi Trijata. Duk nalika samana Sang Prabu kondur ngedaton rawuhipun ingkang Eyang Begawan Sumali wonten ing kraton Ngalengkadirja. Kulaturi piranggah ingkang sekeca. Rawuhipun wonten ing kraton Ngalengkadirja Eyang badhe paring obor. Dados rono pepadhanging manah wayah Paduka kula anggenipun menggaraken kawontenaning praja Ngalengkadirja. Waduh, wayah Prabu ndak estake kang dadi pangandikamu pun Eyang piranggah. Warga
adi langit mambang tetasulan upamane lintang tulya kesumaya mawur kenging panuwun kula rawuhipun paduka Kanjeng Eyang Begawan Sumali saking pertapan Harga Timpuru winantu saking karahayon rawuhipun paduka Kanjeng Eyang wayah Prabu Dasamuka ya nugraha paparinging jawata agung ingkang rementak marang puneyang winantu saking karahayon Kanjeng Eyang kepareng wayah paduka kula ngaturaken pasgan para krami katur paduka Kanjeng Eyang. Iya nggih wayah Prabu. Tinampi kanthi rasa lega ing penggalih agawe syukurnaning manah muga muwuhana mring daya kasantosanipun Eyang. Ora liya sakondure puja astutinipun Eyang kebat katampi nggih wayah Prabu. Kawula nuntun Kanjeng Eyang kawula tampi pinundi wonten mustaka. Muga andadosaken uwing keluhuran tuwin kawibawan kula Kanjeng Eyang Begawan. Iya muga-muga wayah Prabu, muga-muga. Kepareng ngaturaken sembah kula konjuk wonten ngandhaping pepodo Kanjeng Dwaji pepunden kula. Iya. Prahasta Hatna Jaringsun ingkang padha ndak tresnani. Pujah tutinipun Rama kebat katampi. Kawula nuntun ngestakaken dawuh. Kawula tampi pinundi wonten mustaka dados jecimat ingkang putra kula Patih Prahasta. Mustikaning Narendra Tama. Bareng budi bawala ngene kang sejatine. Wayah Prabu Dasamuka, kula nuwun dawuh pangandika Kanjeng Eyang Begawan. Sawise bage binage pinanggih lawan pun Eyang padha winantu saking karayon kejaba ingkang wis padha dadi bebanten. Iki
ana tiyang sepuh kloyo-loyo adoh saka ing pertapan Harga Timpuru anjuk aning kraton Ngalengka Dirja. Daya-daya wong atuwa ki butuh kesugenganing para putra wayah, katentremaning putra wayah, kemulyaning putra wayah. Inggih dos pundi Kanjeng Eyang? Kahanan ing Ngalengka Dirja ingkang sejatine apa ya jumbuh lawan ature Kadangmu Taruna garwane Siswargi Kumbakarna yaiku Dewi Kuwani ingkang munggah aning pertapan Harga Timpuru atur palapuran mring pun Eyang. Wah, kados pundi Eyang atur palapuranipun kadang kula Dewi Kuwani? Kados pundi atur palapuranipun ingkang wayah Dewi Kuwani? Iki ngene. Bebanten Ngalengka Dirja ora sithik. Papat ingkang andharpe pangwaos bumi Ngalengka Dirja. Putra Prabu Dasawuka angka kapindho, Kumbakarna angka kaping 3, Sarpa Kenaka angka kaping 4, Gunawan Wibisana. Wibisana nara nyarujoni marang tuwindake wayah Prabu Dasawuka. Nganti kelakon Gunawan tinundung minggat saka ing Praja Ngalengka dadi kekuataning Pancawati. Niku leres Eyang. Iya. Menika leres Kanjeng Diwaji. Iya, prasta. Sakwise Gunawan Wibisana ninggal negara Ngalengka jeneng sliramu Sempal Bau Kiwa. Lho saya-saya tumandange kadang ngira Taruna putuku Kumbakarna temekeng palastra kaseng saya kaya Sempal Bau Kiwa lawan tengene wayah Prabu Dasamuka. Saya-saya kewuhan maneh sirnane buyutku aswane Kumba lan Kumba-kumba. Negara Ngalengka ki arep kapriye lho wayah Prabu. Kiri-kiri kang nyoler praboto abang kawalahar manguwing mungsun sra sing ana abda mangkono iku ngger wayah Prabu Dasamuka pidangetna kendel keng slira sawetara ngematake kanthi penggalih ingkang tentrem ayem ranoranipun Eyang bakal nglebokake mring jurang kacintrakane wayah Prabu Dasamuka. Nggih, kados pundi Eyang? Sumangga Kanjeng Diwaji ingkang wayah nggih menika putra Prabu Dasamuka dipun paringi pangandika murih tentreming penggalih. Iya, prasta, iya. Iki mengkene wayah Prabu. Nggih, dos pundi Kanjeng Eyang? Pangandikaning pinsepuh sesepuh lan para winasis kuwi ngendikake jodon-jodon kodrating alam.
Yen wetan jodone kulon, yen kidul jodone lor, yen ngandhap jodone nginggil. Njar gathuke yen kakung jodone astri. Balikane sapa wong kang nandur bakal ngunduh. Sapa wong kang motangake bakal nampa sauran, ingkang dutang kudune nyaur. Lah iki koyo ngene wae. Saya-saya yen keuwan pangandika kang mangkene. Sapa kang salah bakal seleh, sapa kang luput bakal dibanjut. Wong salah bakal seleh, wong luput bakal dibanjut. Ning aja dadi serik runtik ing penggalih wayah Prabu tak atur kendel. Ana pangandika jalma engkang tansah memayu mring hayuning bawana iku kinasian dening para bathara nanging sak baline jalma kang tansah ngombro-mbro dur angkara murka mbundeli watak tandala budi kang nasar saya tumindak angrebut bumi ning liyan jajah negara liya. Iku isih ana jamak lumrah nanging saya-saya yen ana jalma kang rak mring wewaler nglenggahi ngrusak pagerayu iki manusa kang dadi pepalining jagat leteking jagat lalaing bawana wayah Prabu Dasamuka. Mula iku wayah Prabu garwamu Dewi Tarirak wis ayu linangkung ya ayu ya manis, ya luwes, ya kawes. Widodari pisan. Lho kok isih ngrangkel-ngrangkel ngrebut garmaning liyan. Apa ora jeneng sliramu kuwi mbundeli watak angkara, dur angkara, ngombro-ombro angkara murkane. Apa iku jeneng ora nandur, apa iku jeneng ora motangake. Iya yen motangake cik yen motangake piyala bakal ngunduh marang pakartimu dhewe. Mula iku Dasamuka putuku wong gagah. Ora ana ratu gagah ngejaba putuku. Ora ana ratu digdaya ngejaba putuku. Ora ana ratu ingkang sekti ngejaba putuku Dasamuka. Ndarbe aji Pancasuna ora ndarbe pepati. Nanging tumindakmu kuwi mbok kok penggariake. Wayah Prabu Dasamuka pidhangetake pangandikane Puneyang. Wong tuwa ora-orane bakal nglebokake marang jurang kacintrakan. Pidhangetake. Mau Puneyang wis ngendika wong salah bakal seleh, wong luput bakal dibanjut. Mula kowe supaya semisih aja nganti kedaluwarsa bebanten korban ing negara Ngalengka. Awit yen rakyat Sinta ora dipasrahke marang Prabu Ramargawa, cilike negara Ngalengka rusak. Kawula Ngalengka akeh kang kanggo korban. Gedene slira dhewe ngalami mring pepati. Dodo muntap lir kinetap kumecot padoning lati Netra kocak mangun darandir Idep nyomangolo cokro Pasuryan abang beranang lir kembang warawari Mangkana pangandikanipun Begawan Sumali kaparingaken dhateng kang wayah Prabu Dasamuka. Watak wantunipun Dasamuka, ratu ingkang makukeng aming nglenggahe mring bebeneri piyambak. Sakelimah mboten unjuk sulatur. Netra mentreng kadya mripat bandeng datan kumedhep. Ing semu kados singa ingkang arsa mangan tulmindo. Asta kumlawe nyandak wasiat ampuh Kyai Pedang Sukayono kaasta dening Prabu Dasamuka.
jangganipun Eyang Begawan Sumali tel tugel padha sekala. Ya Prabu, tega karo Eyang. Aduh, Romo. Kingking lir Sudawa sorem sorote tan padang leliwengan himo teduh nglayung lelayunge anggrano kakas sesambat praloyo Dudewa betaraning jagat Inang sono jati walela Paman Pati Prahasuman dawuh pangandika Putra Prabu janggane Eyang Sumali tak pas gembung pisah lawan Mustaka sisihake bangene Eyang Sumali Titiwanti sampun telah tulis sing uripe Begawan Sumali dados rana pedhang Sukayana ingkang nata jangga tugel padha sakala sirna margarayu kata-katarita duk nalika sakmono Prabu Dasamaka tasih ngublek-gublek piralenggah wonten ing Kosi Gading Dampar Kencana gumrudug pisanipun para putra Ngalengka Hendrajit Raden Trisirah Trikata atur uninga geger pangamuking wadya Bala Rewanda medhak saking harga Suelogiri waduh Kanjeng Basi nyun kadang Kartikeya Be
Sulwatur katur wonten ngandhaping padha Kanjeng Dewaji. Matur Kantraca. Sak sirnanipun kadang kula kekalih. Aswani kumbuh nyeki wis. Pun Rama nguningani patine putraku ya kadangmu kekalih. Piye? Andhatosaken gegering para kula ing Ngalengkadirja awit sedaya kakiyatan saking Pancawati ingkang sami mesanggrah wonten ing Hargaswalagiri sami medhak sedaya badhe lebet wonten ing kitha Ngalengkadirja badhe pinanggih kalan Kanjeng Dewaji. Sigra bala kang tumingal campu samya medali leretate tuwileting kodo moncarnya mangundoni tembenjang sang aji mijil keparat Paman Prahasta Aulana nadawu sabda pangandika timbali adiku Sarpakenaka. Kapareng unjuk Sulwatur katur wonten ngandhaping Pada Putra Prabu. Piye? Aja getun sedane Eyang Begawan Sumali. Ana dosa perkara aku ingkang panggil. Inggih mangke rumiyin. Ingkang pawan kula dipun paringi dawuh kene nimbali kadang paduka anem nggih yuga kula Dewi Sarpakenaka badhe pikantuk dawuh punapa. Senajan wanita senajan to estri adiku Sarpakenaka digdaya sekti mandraguna bisa nandingi Bathara Rama si keparat. Bisa kelakon apese Prabu Rawijaya si keparat aning astane kadangku Sarpakenaka. Mangkat Paman Pati. Mangke rumiyin ulabing kersa kulatri nyiram mawa tirta kesabaran. Boten lepat sinasa pangandikanipun Paduka ingkang kawula pundi. Bilih Kang Rayi Sarpakenaka senajan to wanita digda Esti Mandraguna. Mbok menawi saged naker kadigdayanipun Prabu Ramawijaya ananging samangke Paduka kulatri rerem rumin sampun nguntabaken penggalihipun mawa petang-petung menawi ingkang dados kersanipun Paduka hari sak mangke ing ngriki ngawontenaken senopati wanita Kang Rayi Sarpakenaka menika kirang jumbuh milengang menika kulatri rem sawetawis gentos ari gentos petangan masa mboten sirna Prabu Ramawijaya dening kadang Paduka Sarpakenaka. Kula anut miturut kalian Paman Patih Prahasta.